Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa aksakbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billah il aliyil azim, amma ba'du. Amin. Dumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas saha legda ing pitutur. Dumateng para alim, para ulama saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu kinebekten panjenenganipun ingkang hamengku gati Bapak Sujiran dalah Ibu Suranti saha sakluwarga ingkang tansah bagya mulya. Dumateng para bapak saha para ibu kadang muda werda kakung putri ingkang sampun nampi pahormatan. Monggo kita tansah nyuwun kanipuja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring kanugrahan, paring kawelasan, paring kenikmatan saha paring sehat wal afiah sehingga wonten ing kalodhangang siang punika panjenengan dika sami dalah kula rombongan saking warga utama saged rawuh makempal wonten ing dalemipun Bapak Sujiran kanthi wilujeng kalis nirhing sampikala. Amin. Sholawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabi saha rasul ingkang badhe paring pengayoman, paring pitulungan saha manfaat dumateng panjenengan tiga sedaya ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Amin. Dumateng sagunging para lenggah ingkang satuhu kinebekten ing mriki kawula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya hamangku jejibahan saking panjenenganipun Bapak Sujiran sak keluarga. Awit Bapak Sujiran dalah Ibu Suranti netepi darmaning tiang sepuh boga krama putra ingkang asasilih asma Muhammad Rehan Khairul Anam. Menika putra mung setunggal, mboten wonten seduluripun kawestan putra ontang anting. Pramila wonten ing kalodhangang siang punika badhe dipun ruwat, badhe dipun bucal pasukertanipun. Mugi-mugi putra Nak Mas Muhammad Rehan Khairul Anam dipun paringi kanugrahan keselamatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi keluarga saking Bapak Sujiran dalah Ibu Suranti boten pikantuk rubida menapa. Amin. Allahumma amin. Para rawuh wedine tungkap adicara ingkang angka kalih ing mriki kawula hanetepi nggih menika pendul saha tembem badhe ngaturaken dongeng utawi cariyos pangruwatan. Mbok bilih cariyos utawi dongeng pangruwatan ing siang punika mbok bilih wonten kekiranganipun bab anta cerita, anta basa, tindak tanduk saha suguh, mbok menawi kirang meranani saha kirang ngresepaken wonten ing manah panjenengan tiga sedaya kula pinangka duta saraya saking rombongan warga utama nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang ageng. Wonten ing kalodhangan siang punika sampun dumugi titi laksana, sampun dumugi wahyaning mangsa kala dongeng cariyos pangruwatan badhe kawiwitan. Awit ingkang badhe ngaturaken dongeng utawi cariyos mboten sanes kejawi kadang kula pendul wekdal saha sasana kula aturaken sumangga. Sampun pas titis tetes pas anggenipun ngutarake Kakang Tembem. Rene sampun ngepas ing dinten Ahad Kliwon kirang langkung tabuh 3 siang menika. Rene ing ajeng kula wonten tetembungan Purwakala utawi ruwatan. Sedaya kalih-kalihipun tembung menika mawa teges Purwakala purwa kawitan kala kedadane waune saking menapa nggih putra setunggal menika ateges anak tunggal ingkang nomor kalih ruwatan luru kekuatan kejawi saking putra ingkang diruwat bapakipun
Bapak Sujiran dalek Ibu Suranti inggih kiyat naik dipun ginjak dipun ridu dipun pengaruh napa kemawon boten bakal walan menging awit kuat menika ginanipun kathah sanget menawi diudari menika kathah sanget ginanipun pramila sampun pas Purwakala utawi ruwatan lur kekuatan rene ing mriki kula kepareng badhe ndongeng ranten iki adat bapak lan ibu adat istiadat yang Jawi adaipun nek kagungan putra namuh tunggal boten ketang jaler boten ketang estri menika dipunustani anak tunggal nandang sukerta boten sanes nek jaler menika kontanting nek estri menika dipunustani unting-unting dados sami mawon ing mriki rene kula badhe ndongeng sedaya bapak lan ibu ingkang sami rawuh wonten dalipun Bapak Sujiran kula aturi midhangetaken dongeng-dongeng ruwatan kados menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Kakang Tembem. Kepiye Dul? Sing jenenge Betok no kae tegese ora anake manusa. Ora anake manungsa teges anake sapa Dul? Nalika semono kae titis saka Gunung Sandil bengkae Gunung Sandil judule ya kuwi Gajah Putih Macan Putih. Ing kono goleki wong tuane ketemu karo Begawan Aklimaya. Sakwise ketemu karo Begawan Aklimaya Dul. Takok bapak lan simboke nalika semono ora ana mama, ora ana ayah, ora ana. Simbok karo bapak nalika semono. Begawan Aklimaya nanggapi nek kowe takok wong tuamu kuwi ora anake manusa ger Gajah Putih Macan Putih. Kowe nalika semono lairmu kae bengkae Gunung Sandil kena diarani titis saka Gunung Sandil. Gunung Sandil. Kae judulake kewan loro Gajah Putih Macan Putih rene ketemu karo Begawan Aklimaya. Sing Gajah Putih jenenge Gajah Satu Bondo. Sing Macan Putih dijenengake Gembong Kamijaya. Dadi kaya ngono wis duweni jeneng dhewe-dhewe. Sak bajute Dul. Gembong Kamijaya barang ngamuk ana alas Setra Gondolomayu. Sebab permoso dheweke kogel atine ora duwe wong tuwa, tegese ora anake manusa. Gelo utawa kogel, ngamuk ana ing alas Setra Gondolomayu. Ngamuke Gembong kami kae kewan semono akeh kae ra padha wani nyekel pengamuke Gembong Kamijaya. Ning ana salah sawijine Mbem. Iya. Sing wani nyekel semono kae ora liya Pentul karo Tembem. Saka tlatah ngendi Pentul Tembem? Pentul karo Tembem kae saka negara Mesir. Oh, saka mancanegara. Sandangane sarwa ireng. Kulite ireng, samu barang ireng kabeh, irunge menggik mentol. Sebab dene dipiandel telu cacahe. Piandel telu cacahe iku apa kabeh Dul? Piandele Pentul karo Tembem ke jenenge beda-beda kekuatane ya dewi-dewi. Siji sirep Brikonanda Putih Gleng Kumuling. Sing nomor loro Layam Sura Masa Sura. sing kaping telu Kudi Sangut. Telu-telune piandele Pentul karo Tembem kae gedhe kang dadi kasihate kepengin tumeka ning tanah Pulo Jawa ngrungokake nek tanah Pulo Jawa kae isih runggut usawa isih ngemplak-emplak akeh kewan kang galak alas Setra Gondolomayu dheweke kepengin ngresiki lan babat alas ana Setra Gondolomayu. Piye Dul? Kelakon jengkar saka negara Mesir Pentul karo Tembem jujuk kene alas Setra Gondolomayu. Ing kono banjur reti kahanan alas kae gawat maliwatan bebasan jalma para jalma mati sapa ora bakal temakate. Reti nyamuke Gembong Kamijaya Setra Gondolomayu. Banjur ing kono ditamani pusaka Kudi Sangut Layam Sura Masa Sura lan sirep Brikonanda. Gembong Kamijaya kalah njaluk ngapura njaluk urip. Oh, ateges dhewene asor. Wis asor utawa wis kalah. Nek dina iki kowe njaluk ngapura njaluk urip Gembong Kamijaya. Dina iki tak turuti apa dadi panyuwunmu. Mula dina iki nek kadigdayamu kaya ngono tak kira besok uripe wong-wong kae anak putune bapak Adam ibu kowe anggone omah-omah kaya ora bakal tentrem sebab kadigdayamu ngono tur kowe senengamu ganggu karo manusa-manusa kae. Aku kuwatir nek dina iki kowe maune wis ana taku kowe dina iki kudu ana taku
ilang ana jenenge Gembong Kamijaya. Dieling-eling mulai dina iki nganti akhire delan. Ora tak jenengake Gembong Kamijaya ning tak tambah sisilih Raden Bathara Kala. Sawise Gembong Kamijaya dheweke jengen Raden Bathara Kala. Dheweke ya gelem nrimo dol. Gelem, Bem. Bathara Kala gelap sayuta gelem ning dipikir-pikir, Bem. Heeh. Oleh mikir ki rumangsa nganti ngresenu rina bengi-bengi rina ora lho sing dijaluk mung titise Bapak Adam Ibu Kawa semono kae. Saben dahar saben mangsan payune menusa titise Bapak Adam Ibu Kawa. Semono kae, Beb. Senajan to abot kaya apa pentul karo tepem ora bakal kabutan diparingi dituruti. Heeh. Supaya lega atine ora barang ngamuk ana ing alase Traga Lemah. Ya, senajan abot kaya apa Bathara Kala payun bakal tak wujuti. Kowe bakal tak paringi masan 12 cacahe tak bagi rong perak. 12 cacahe dibagi rong perangan. Dibagi rong perangan. Lah sing sak perangan pira dol? Sing sak perangan 5, sing rong perangan 7. Lah rong perangan 5 karo 7. Nah, iku manggonane ngopo dol? ika loro-lorone kae manggon kawujudan, sing 5 manggon pasaran, sing 7 manggon dina. Oh, dadi kaya ngono. Ringkesane dinten 7 pekenan gangsal. Mula besok kakane ninen Bathara Kala nek nganti lakon dadi rejane zaman. Anak putune Bapak Adam Ibu kok anggone padha makarya nek nganti nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pekenan gangsal sebab dongeng nalika semono kaya ngene iki. Oh, dadi kaya ngono jlenter. Pawelenge pentul karo tepem ora pisan pindho kaya ngono pawelenge. Yo tak estokno. Rene kabeh mau wis kok paring 12 cacahe kok bagi rong perangan tul. Aku njaluk jlentreh. Nek dina iki Bathara Kala aku kok ngucapake jelasake kanthi siji-sijine nganti tumrap 12 aku rumangsa kabutan sebab iki dadi wewadine pentolan tembem. Oh, dadi kaya ngono. Durung bisa jelasake. Durung bisa. Sing baku aku ndek paweling karo kowe. Pawelinge pentul karo tembem iki diestokno aja nganti kok lale-lalekake. Kae. Sing durung diruwat kena kok ganggu 12 cacahe kae. Ning nek wis diruwat tandha tandane ketengerane sing wis diruwat dieling-eling. Janur kuning kemah pojok papat. Benang lawe utawa bolah bol disingkirake omah utawa karas. Teges kae di Purwakala utawa diruwat kok aja pisan-pisan wani. Nek pancen isen nerak anggerane janji-janji pentul karo tepem kowe dosa kalupanu bakal aku dadi mungsamu nalika semono ditantang pentul karo tepem. Heeh. Ya kabeh ya iku pangandikane pentolan tembem tak estokno tul aku ora bakal wani badal dawuh welinge pentolan tembem tak estokno apa kang dadi palunge. Ya nek wis kaya ngono terus banjur kuwi piye tul? Nek wis kaya ngene cetok anggonku paweling karo kowe dieling-eling. Dina iki kowe takon bali ana papan alase Traga Lumayu. Enten ana tunggonana, taun ana windanana. Nek nganti ana nandang Sukerta 12 cacahe. Anak putih Bapak Adam Ibu Kawa sing gurung diruwat kena kok ganggu ning nek wis diruwat kok aja pisan suwane. Bathara Kala bali ana papane meneh alase Traga Lumayu. Bali ana ing papan tunggone meneh. Heeh. Sawise dhekne Pak Bali. Heeh. Rumangsa pentolan tembem kae rumangsa wis tentrem ora bakal ya kowe ora ono sing ganggu. Ora sing ganggu. Ing kono banjur rumangsa nek adane saka negara Mesir kae titenane. Saben ana prejak ganter-ganter sedina rong dina kaya arep ana tamu. Oh, titikane kaya ngono. Ya ditunggu sawetara to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki ana tamu sing lagi sowan ana ing rompoke pentul tembem. Kamangka pentul tembem ki ya ora arti.
durung tepang piyayi sing rawuh ana ing papan kene. Lah urung ngerti karepe ya saiki tak tekonane to. Nggih, nyuwun dalem sewu Mas. Sampeang naminipun sinten? Sujiran, Pak. Oh, Sujiran saking tlatah pundi? Saking Trasan Jongso. Oh, saking Lalatan Jongso. Karaya-raya rawuh wonten ing padhepokane Penthul Tembem wonten wigati menapa Mas Sujiran? Ya samestine ana wigati. Badhe nyuwun tulung, Pak. Nyuwun tulung perkawis menapa? Badharaken ajeng ngruwat putraning kula. Badhe nyuwun tulung ngruwat putrane panjenengan. Nggih. Putrane pinten cacahipun? Setunggal. Jaler napa estri? Jaler. Jaler putrane mung setunggal. Tul. Pak Sujiran ki rawuh rene njaluk tulung karo Penthul Tembem. Dhewe niki duwe anak siji lanang kan aran Ontang-Anting. Jebul-jebul jane kowe graita nek ngono. Lho wong Jawa kudu reti adat kejaweni kudu manggraita, aja nganti adat kejawen ku Ditinggal, ditinggal. ya. Sok-sok adat kejawen ditinggal bisa milalati awake ngono. dhewe. Bener nyatane Bapak. Lho Sujiran mergo kaya awake ngono. dhewe ki manggon ning pulau tanah Jawa kudu anut adat kejawene. Oh, iya, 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 Kaya iya, Pak iya. Bapak Sujiran. Sujiran ngene iku wis manggraita penggali. Oh, iya, iya, iya. Ya tak kula tampi Bapak Sujiran menapa ingkang dados pangunek-unek lang dados menika penggalih panjenengan badhe mbuga krama putranipun setunggal kawestan Ontang-Anting sampun dipun tampi kalian Penthul Tembem. Mangke sabibaripun pangruwatan sampeyan kula timbali malih wonten ing papan menika awit wonten syarat lan sarana ingkang badhe dipun aturaken. Mbok menawi sampun cekap monggo kula aturi wangsul wonten ing dalem. Bang, Rening welan aku iki wis diresaya Bapak Sujiran marang Bapak Suranti. Sujiran saka Jongso. Nah, iki pari kedah kowe kon ngresiki pasukertane putrane lanang. Ning tak pikir bener, Bang. Upamane kok ora mbek tampa aku dudukane kaya sebab saka Jongso aduh Pak ring rombokmu dimen-meno kaya ngene panas Lah. kaya ngene. Mula saiki ngene, Piye. kowe karo aku Rene sago mau. wis sago kanggo mawekani besok akhir tembe kowe lan aku bisa melehake sengkala-sengkala Oh, ngono. sing ganggu gawe marang putrane Bapak Sujiran. Oh, iya. Ya toh? Kowe karo aku kudu gawe cara. Saurarane gawe cara. Kowe karo aku jenenge Penthul Tembem kudu gawe jeneng samaran. Oh, supaya derarti. Supaya sengkala ora arti sejatine Penthul Tembem ki Iya, ana ing pulau tanah pinter Jawa. nek ngono iya. Dadi kowe jenengmu sing asli Penthul, Penthul gawe jeneng samaran Kaki Legeye. kaki legeye. Aku Tembem gawe jeneng samaran Nini Legeye. Legeye. Sing duweni jeneng samaran aja ngomongake kowe karo aku to. Lho, terus apa meneh? Kaki Legeye. Sawetara putramu siji. Oh, si Sing dipasake jenenge aku mau. Mas adik Mokamat Rehan Khairul Anam. Heeh. Iki yo dikek jeneng samaran. Disambarake sisan. Samarane Oh, sisan. iya. Tawe jeneng samaran Joko Jelagun. Joko Jelagun. Joko Jelagun. Kamangka Joko Jelagur. Heeh. Iki duwe sedulur papat. Wih. Kang aran Supiah Amarah Mutmanah lan Ngalu. Oh iya. Kelingan ya. Iki sedulure tuwa 5 wujud ya bocah sing lahir. Heeh. Kalamun lahir sewengi bareng sewengi, kalamun lahir sedina ya bareng Bareng sedina. Nek cara wong tuwa mbiyen tek ngarani jare sedulure tuwa ki Kakang Karah, Kakang Kawah Adi Ari-ari. Ya toh? Iya, Iku iya. sejatine sedulure tuwa sing saben penanggalane wetone kudu dihormat, ora Iya, ketang bubur abang jadah pasar. Supaya teke janggung teke momong ki temenanan. Temenanan Nek ora dihormati. cara apa-apa kedopai kok mesti Dopai. temenanan. Mulane ayo padha ditekake ning papan kene Kaki Oh, Legeye iya. supaya sedulure tuwa Joko Jelagur ki reti nek sedulure ki lagi nandang Oh, iya. sengkala. Ah, iya. Ayo padha ditekake ning papan
pengarepan kene meminta marang Gusti Kang Maha Suci kang supaya bisa jedolake sedulure tuwa Joko Jelagur. Ning tak pikir pancen bener ini. Piye? Sedulure to si Joko Jelagur kae nek disawang no diarani wong ya dudu wong, diarani kewan, diarani jim ya ora kejiman. Iso manjil mopo wae. Sapa wae ya. Ayo. Najan apa sing baku bisa ngomong tak takoni ngaku. Madhep ing kiblat meminta marang kersaning Gusti Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semelukutu. Mandeng pucuke grana ngilang bapak anu songo. Napas nepus lir kadya jecek lemah abal kaping 3 nekake dulure tuwa Joko Jelagur. Amarah aluama supaya mumena judul teko ger yo. Oh, tekane sedulure papat Joko Jelagur udah dhewe jembudul ning papan kene diiringi lelagon aja dipleroi. aja dipleroi. Tegese aja dipleroi kabeh ana werdine. Ya ana werdine. Ana werdine. Menungso aja sok klina plerak-plerok karo liyan. Oh iya. Plerok nek apik ora apa-apa, lah nek mlerok li becucu, besengut tak ya kurang prayoga. Sajake katon sepi kaya ora saben padatane. Lah iki malah kowe-kowe iki malah do ana ing pengarepanku kabeh iki ndung banjur arep ngopo to nggere? Kowe iki diutus marang Kaki Legeyek kang supaya njaga pojok omah papat. Kon jangkung keselamatane sedulurmu nom kang aran Joko Jelagur supaya nggula wentah ngopeni karo putramu ngayemi Joko Jelagur. Joko Jelagur wis diopeni saben dina dijaga keselamatane dijangkung rina wengi. Iya iya. Nah, kenapa kok nganti takon bali mergo tok nyambut gawe wae durung sawetara durung sawetara suwe kok wis hinggal-gal. Lah mergo iki ana bab sing ora nyenengake ana ing sajroning kaluwarga. Wih, sajake meden-meden. Anjen aku gendruwo ora medeni. Tegese omonganmu saja ana widati tenan. Aja rumangsa kaget atimu. Piye piye. Ya disarehake luwih dhisik supaya atimu iku tentrem adem. Mengko nek teko-teko tak waduli wong teko paran ki nek kandhane wong tuwa biyen hari setani jen nemplek. Mundhake engko ndek lara sirup malah aku sing kapiran dhewe. Lara sirup piye to? Alah sing ngene-ngene ki apa iku? Setruk. Lara setruk. Saiki ngene Kaki Legeyek. Sakwise putramu Joko Jelagur tak gulungna tak openi saben dina ora kurang-kurang. Ning delalah Kaki Legeyek dina iki putramu Joko Jelagur ilang saka kene. Ger. Hei. Pak. Nih rakanyono nek nitik bocah dedeke pira dhuwure pira dijokong sing mbrai kok lunga ora padha ngerti terus tanggung jawabe ning ndi to nini
kok kowe ngandhake bocah ra ana kowe padha ra ngerti ini duh Lah mulus aduh. kowe kaki legeye pancen pacobaning urip ning alam beban ya pancen kaya ngene kuwi ya kena dipaidu ya kena ora Ya, to mergo wong urip iki ora kok sifate langgeng sithik berah ki duwe Waging sir. rasa waging sire kesandunge ngrata Ya. tetembungane wong Jawa kan wis ana lah saiki ngene rening anakmu ki arep disunatake kok malah lunga saka omah kabeh padha ora arti lah rening menungso urip ing alam bebrayan mono diwene pikiran ya toh kudu kon gulawentak kudu kon jumangkah kudu kon budidaya supaya kabeh apa sing dadi perkara ning gone kaluwarga bisa padang tentrem ayem kalamun menungso urip iku mau ora gelem budidaya yan jumangkah mula kowe lan aku ayo padha jumangkah budidaya piye amprihe supaya putramu Joko Jelagur bisa bali ana ing omah ora dadi ngopo-opo. Nini gaya Kepiye? nek tak pikir pancen bener pangandikanmu ini Heeh. sebab wong urip ning alam donya tetembungane sono loro kae ana susah ana bungah lah iki mbok menawa iki usah engko kapan-kapan bungah seperti menungso Ya, kabeh ya, iku sumende marang kersaning Gusti. nek pancen bocah iki nganti ora kecekel aku mung kisinan sebab tuwa-tuwane ini ana ing kene iki ditetan sing tuwa ki aku kena kanggo pitakonan kena kanggo jaluk tulung ning aku ora bakal bisa nuli kaya ngene iki aku pedah apa dadi wong urip ning alam donya ya saora-orane kudu iso nyekel sisik mlik apa sing ganggu kan putraku si Joko Jelagur Lah iki pupuk sedulure tuwa Joko Jelagur ijeh padha Kemepaan iki mapan kene. ana ing papan kene diwenehi pakaran jejibahan supaya kon lurus sisik melih ngupadi sejatine sapa sing Iya, nyidra iya. marang sedulure nom Joko Jelagur. Ger amarah alu amah supiah lan kowe mumainah. Nek nitik kabar sing tak tampa atur sini ligeh kaya ngono pancen bener. Sebab musababe nek nganti bocah iki ra nganti iso bali kanthi waras karo jati-jati walaya rumangsa kowe lan aku kudu kisinan. Sauraran dina iki budidaya piye amprih prayogine bocah bisa bali kanthi waras. Dina iki nek wujudamu kaya ngene tak kira ora bakal iso nyekel, mbok menawa kanthi dalan iki sing nyekel ki bangsa lampus sing nyidra. Mestine kowe ora padha ngerti sebab wujudmu kok dene manusa lumrah. Dina iki tak sunake Gusti Allah. Tak sindika ora wujudmu kok dene bangsa alus. Kang supaya bisa ngambak, bisa nyekel sisik melik apa sing tok karepake. Mumpung durung adoh tututana ki maka dina saiki ayo digoleki ndak kecekel. Ayo, golek ana. Ah tututana ndak cepet. Ayo direwang-rewang ana. Nyuwun karo Gusti Allah. Nyuwun marang Gusti Allah taala. Nah, kayak ini nih. Demulon. Terus. Lah yo ngene kuwi. Kaki legeye Iya. ora ketang swelan sedelok ning kasunyatan sakwise sedulure tuwa Joko Jelagur Supiah amarah mutmainah lan Iya. alwamah Heeh. mbok utus kon ngupadi sisik melih ning kasunyatane bali-bali ning omah nggawa bandan kewang kang gedhe ya mbok menawa iki kaki Kok ngono legeye pancen iki nitik katur agane kewan iki rumasa jebro. Ger amarah halu amah supi lan iki momena. Sakwise kowe takon goleki kadang manom si Joko Jelagur ora bisa. Malah kowe balimu nggo badan kewan semene gedene kok aturake karo aku. Pancen iki ger. Nek pancen iki bocah bisa slamet iso metu kudu saora-orane kewan iki go garbane lebono. Sing suwe bocah metu kanthi slamet. Lebono lho, ayo. Lebono. kasunyatane bener ora ana sing kleru sawise dileboni gua garbane kewan kang gedhe iki kasunyatane sedulure papat Joko Jelagur ilang musna saka papan kene. Lah saiki ngene kaki legeye Piye? rening kewan kang gedhe iki ning pangarepanmu coba mangko takonono
dangonono supaya kanthi gamblang kanthi cetha terwaca. Oh iya. Aja nganti tansah tumpangsuh anggonmu wawan pangandikan marang kewan kang gedhe. Awit kewan kang gedhe iki rumangsa kewan kang gawat kaliwat-liwat. Bebasan jalma mara jalma mati kalamun mungsuh marang kewan kang gedhe iki kan katon gegirisi. Mula kowe sing ati-ati lan waspada. Takonono sing kanthi gamblang. Iya, iya. Sing ati-ati Iya. kowe taweni pangestu ya iya, supaya iya, selamat anggonmu takon pinakon Amin, karo amin. kewan kang gedhe. Aku tak ning buri tak nindakake pakaryan sing durung rampung Iya. tak rampungake. Nyuwun pangestune ini. Iya, aku njaluk pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik pangandikane ini legih pancen bener. Saurarane kewan iki dudu watake kewan kang lumrah. Nek nitik katuranggane kewan iki rumangsa cubriya. Oh. Nek tak sawang tenan tak pandeng mripate sak terbang ambane. Cangkeme ambane sak srumbung sumur untune rang-rang kok dene linggis. Ulune gimbal, najan apa wujud kewan. Padha-padha titahe Gusti Allah sing urip ning donya kae sing diwajibna kuwasa kae manusa. Nek nganti manusa ora kuwasa tak kira ora bakal ana manusa semene brae. Cilik-cilike gorem semut sak piturute nyokot lor apa dene kewan kang semene gedhe untune rang-rang. Apa ora ngentekno wong nek ancen manusa ora kuwasa. Ya, aku ora bakal gigrik kulo kalong. Ora bakal mundur sak jangkah ngadepi kewan kang kaya iki ya. Takonane panjenengan tata jalma kok dene manusa lumrah. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo-tejane sulik sara kang kareton. Hai. Misana anggonmu kula satosor sangsare pereng sak dhuwure pereng. Ganjel kaya dene krikil malang kaya dinondo. Nek pancen kowe tedhak kesuma rebese matu. Buri saka dipinangkanmu ngarep wong dadi aranmu nganti gawe cengake wong-wong anggone keplai salang tunjang. Sebab ngerti gambarmu kang gegilani kaya ngono kesana. Pit kono kang punggesan. Nek pancen kowe di papan dunungmu. Nek pancen bisa ngomong jawab jujur. Nek di kekarepan apa sing kok karepake. Dina iki rene kepethuk karo aku saurarane aku kudu wanuh karo kowe jawab jujur ki sana. Alah keparat kowe. Astagfirullahaladzim. Bledek ngambar-ambar. Oh, Ayo. jagat dewa panguasane Gusti. Ayo jawab jujur ki sana. Tambah kawan aku. Takon jenengmu aku. Durung ate bro. Durung lagi iki ketemu kowe. Wedi kowe nyawang. Nek nitik katuranggamu ngono aku wedi karo kowe. Jajal. Rungake kuping mulek nomor 4. Wih, ngelek-ngelekno kurang toto kewan iki. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa? Sing ngadep ana ngarsamu iki. Kena sing dari Bathara Kala ya iki wujude. Bathara Kala. Layak-layakne ana wong ngomong Bathara Kala padha wedi pancen kasunyatan gambari gegilani banget. Iki to sing jenenge Bathara Kala. Wah aku yo lagi roh iki kok. Iki jenenge Bathara Kala. Hei. Pitakonku jawab kanthi jujur jeneng Bathara Kala Gleap Sayuta. Dina iki rene aku mesti susah ngene sedih sebab aku duwe putra siji arane Joko Jelagur. Bebasan bocah cilik ketak kudang-kudang cilikane tak engklek-engklek durung suwe. Malah lingkar saka omah kene tak goleki nganti tekan ngendira ketemu tak takokake tangga teparung alung idul ngitan kula ya ora padha ngerti lungane si Joko Jelagur. Pungkasane aku kongkon sedulure tuwa amarah lo ama supiamu metak kon golek uga ora bisa nyekel, ora bisa nemokake, uga ora bisa ngejak bali. Malah kowe dikanthi bandar suwanake ning ngarepku. Dina iki cetha. Sing tak dakwa nyidra putraku Joko Jelagur kuwi Bathara Kala. Tak celaki. Kuwi to lho. Sugih kendel bawan nyidra sing dadi wongkonku. Hei Bathara Kala. Ana apa? Aja girang-girang gemuyu dupeh kowe kewan kang wis kaya ora nang nandi kadigdayamu. Mong betheke aku arep takon. Rene dina iki kewan iki dina sasi lan taun. Aku njaluk dununge nek ana sejarah kaya ngapa nek critane kaya apa nek ana dongenge kaya apa kok nganti wani-wani gaglah sing dadi wongkon. Ayo dina iki jawab kadhi jujur. Ya. Nalika aku isih cilik jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan wong saka iku. Oh, cilikmu Gembong Kamijaya. Ya terus. Anggonku krosot sak sore pereng tosak dening pereng. Ganjil kaya dening krikil malang kaya dening kondo. Iya. Mong sak perlu aku duwe panjangka. Apa panjangkamu semono kae? Yo kuwi aku abot ngemban dawuh Gusti Kundamar wulan ana ing Lodaya. Dheweke gandrung kapirangu marang Kesemaning Ayu Dewi Sekartaji. Putrane Prabu Kesuma Jayang Murti ana ing Kediri Muteran. Jaluk kudangan wong saka tanah Mesir kena Adipati Brokan Tempem.
Rehne wong aku dadi serayane ana ing Lodoyong. Banjur aku golek Dipati Pendul kalan wem. Ana ngalas kedung magleng. Neng kono Dipati Pendul nibakake sirep Brikonanda wewe putih glugu gemuling. Sekabehane kutu-kutu walang toga. Jempri prayangan gendruwo klangklak belubel panas pati. Wih, sembarang ngono kabeh. Padha lumpuh dayane. Kena sirepe pentolan tembem. Rehne aku tedak kesemua rembesing madu. Ya. Banjur aku disumbari Dipati Brakan bem. Kesewani meneh. Bisa nglilir. Ya. Perang catur sanggo perang pupuh. Wondene Dipati Pentul bisa weruh pengapes aku ning sak jeneng laan. Weruh wae. Ya. Banjur aku kelingan yen diwangsit dewa kamut benci mati. Ya semono kae ya. Tole. Kowe besok yen wis akhir dewasa. Bakal muni pekewah kang gedhe. Bakal mungsuhi wong saka tanah Mesir. Ampreh becike pasrah bongkokan. Sakwise aku wis pasrah bongkokan. Aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya. Lah terus jenenge sapa? Nanging aku duweni jeneng Bathara Kala. Jenenge Bathara Kala. Kowe gelem jenenge Bathara Kala? Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging apa? aku njaluk tahdah kala mangsa sing titise Bapak Dam lan Ibu Kawa mengko. Lho tegese menungso-menungso kae. Iya. Semono kae diparingi pentul karo tembem pira? Dek rikala semono diwene 12. Wah akeh men. 12 semono dibagi ana rong perangan. Rong perangan. Sing Siji. sak perangan 5, Sing rong perangan. 7. Wih pinter wasis netepi dinten 7 pekenan gangsal. Kala Ana apa? kowe ngandhakake yen to semono kae kowe jenenge Bathara kegelem ning njaluk tata kala mangsa batap diparingi 12 cacahe pentolan tembem. Sing 5 kalebu yaiku pasaran sing 7 kalebu dina. Dina kira titik wancine aku njaluk dundunge. Sing siji cacah 5 dundunge loro cacahe 7 dundunge apa? Ya, tak drungake sing sak perangan 7. Sing 7 dhisik ya. Kalamun ning danak 5 cacahe kok 5 cacahe ya. Kena sing dari Pandhawa 5. Kowe wajib dibuak senggalane. Semono kae janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan-pisan loro. Loro nih. Kalau menurut anak 5 wedok kabeh kena sing dari barisan Sikandi. Kuwi wajib dibuat Jangkep oko kaping 3 Bathara Kala. telu nih. Kalau menurut anak loro lanang kabeh kena sing dari uger-uger lawang. Iya. Kuwi wajib dibuat segalane. Jangkep oko kaping 4. Papate Iya. kalau menurut anak loro wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang. Kuwi wajib dibuat segalane. Jangkep oko kaping 5. 5 nih kalau menurut meteng ngerake ana tengah dalan utawa tengah pasar. Iya. Kuwi wajib dibuat segalane. Kaping 6 Bathara Kala. Neme, kalau mau anak telu, wedok, lanang, wedok, kena sing dan sendang kabeh pelancuran. Oh iya. Kuwi wajib dibuat Lah segalane. niki pungkasan kaping 7. Sing bakal pitu. Iya. Kalau mau anak loro, lanang karo wadon kena sing dane bocah kedono kedini. Kuwi wajib dibuat segalane. Iku sing 7 kalebu ana ing manggon dina. Saiki ganti siji cacahe 5. Tak dungake sing sak pangan 5. Kalau mau wong larake bareng nyambri sing eta metune sing ngene. Oh, iya. Kena sing dene bocah jero wanginen. Kuwi dadi tadah karo macam Semono kae uga janjine pentul nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan-pisan loro. loro nih. Kalau menonong nandur walau putih nang ngarepan omah. Iya. Ngasih anjang-anjang rubuh. Kuwi yo dadi tadah karo macam Jangkep oko kaping 3 Bathara Kala. telu nih kalau menonong mipis sawanan. Ngasih gandhi itu gol tengah bener. Iya. Kuwi yo dadi tadah karo macam Jangkep oko kaping 4. sing kepapat. Iya. Mbok menolong ngadang dandange rubuh tanpa udan tanpa angin. Kuwi yo dadi tadah karo macam Nah, iki pungkasan kaping 5. sing karo 5 mbok menawa anak mong siji. Ora ana tunggale karo sing dene bocah untang-anting. Iya. Kuwi dadi tadah karo macam Bathara Kala. Iya, iya. Lah saiki jenenge ngono ngopo? Iki ana bocah lar mong siji. Wis dadi mamangsaku. Nek kok alang-alang yen dadi pepelangku. Sapa sing ngasih Bathara Kala. Nek ngono kowe tenan dureti. Aku tok nyandang koyo ngene bedheke nyelamur jengen nyelamur laku bebasan golek iwak aja putek banyune kena iwake nganggo cara. Carane ya koyo ngene. Nalika semono aku ngaku kaki legeh-legeh wong bedheke kliru. Wis ana tetembungan pangkling wong Jepang suarane. Sing ngadep ning ngarepku ora ale pentul karo tempawone aku iki. Nek ngono kowe ngino kawan aku. Pancen bener apa sing tak Sajak suaramu koyo lagi mentas kemudian. dasar kapara nyata. Ini tak wengi. Piye? Zaman heng wilaheng. Semono kae yo. Jagat sing wang-awang. Terusake yo. Sing wong-wong. Adoh lor, adoh kidul. Iya.
adoh wetan lan adoh kulon. Anane brigade gedhe sing padha dinggoni jim-jim setan-setan sak panunggale. Akeh tuan gedhe, akeh tuan galak. Nanging alas kedung magleng ana geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Ana padang dudu padange rino. Ana lindu sedina kaping 7. Sekabehane kutu-kutu walang tuku persalang tunjang. Keweden sebab ana pangawir Raden iki wong Kamjaya. Kae wong Karang Pardesan ora ana wong sing bakal wani mapakake. Nanging ana salah sawijine pawungan loro sing wani mapakake ki wong Kamjaya. Sapa Desmono? Bathara Kala. Tak krungokake swaramu saya gapelake kuping bebasan kowe wesi gligen. Tumacep sak tengah samudra digonjak ombak semono gedhe rabal wal menceng ya atimu kuwi rumangsa wanuh lan rumangsa kogel atimu. Semono kowe ngucek laku wis cilikmu gembong kami jo bareng amuk ana Setraga Ndrumayu. Kowe mung ngandhake ngamuk gembong kami Jaya kowe ora ana padha wani nyekel. Ning pungkasane ana salah sijine wong loro sing wani nyekel ireng cemane Lukas kembaran. Semono kowe ora le pentul karo tepem ya aku sing wani nyekel. Ah, kowe to. Lah sing bisa njupuk pengapes aku ning sak jenilan sapa to? Ora bakal selai pentul karo tepem pawongane ya aku iki meneh. Lah sing awet jeneng Bathara Kala Desmono. Asal meneh gembong kami Jaya kan Bathara Kala sing jenengake pentul karo tepem pawongane ya aku iki. Lah sing awet tadah kalmasa titise popo temi buku dhewe 12. Sapa Desmono? Ora liya mung semono kae pentul karo tepem ya aku iki meneh. Lah iki pitakon sing Terusake yo. Iki ana bocah lar mung siji. Wis dadi mamangsaku. Iya. Yen kok alang-alangen kowe dadi pepalangku. Sapa sing karepno kowe? Bathara Kala. Dina iki takoni eling-eling. Nek kowe wis eling banjur jawab kadi jujur. Semono kae. Pasane bener tetep bukan bener kurang bener sebab nalika semono kowe dijanji-janji pentul karo tepem ning kowe ngingkari janjine pentul lan tepem. Pas bener. Ana dalem Pak Sujiran Ibu Warti kuwi duwe putra mung siji arane Untang Kalebu mangsane Bathara Kala. Semono kae janji pentul nek durung diruwat. Nek durung diruwat kena kok gantah mongkala dina ngepasi dina Ahad kliwon kula tabuh papat iki ruang bocah ke tak udanane tak para kelarwat kae tetengare syarat sarana janur kuning kemah pojok papat benang lawit sikarake omah kae janjine pentulan tembem semono kae piye diling-eling ayo Yo dipati bener. piye Sak kuling kulang kae dina Selasa. Saiki wis ngerti. Ngertine Jebul bocah sing tak mongsomu anakmu. lho Ngene lho. lho piye Senajan putramu tak mongso dipati. ya Ora bisa kolu. Sih malang-malang ana sak jeneng lalak. alah yo kewan yo eleke yo ngene iki lho ora diisin bocah detek-deke gedene ra spira dhuwure ya ra spira cangkem mambane sak semono kowe ngandhake kok untal ora bisa keluk kaya malang gede nondo kok kemah-kemah kowe ngandhake atos kaya dene watu sebab bocahke tak kalungi janur kuning dikalungake ana jagane kelok najan cilik barang saka godhong gluku klapa kabeh mau kanggo sarana najan to apa wae nek pancen Gusti Allah ngersake gak keselamatan rek dalan najan to watake mung janur kuning dina iki Bathara Kala sing baku aku ora gawe paten pinaten nek gawe paten pinaten dokok hukum ra ngono dokok hukum ora ngono sing baku aku njaluk tahe kok dragur kanthi wal jati itu ngewalo yang kok njaluk po tak turuti wis ngono wae ora kae Oh, cedane kowe njaluk utahe Joko. iya tak sago dibantu. bagus Nanging nanging apa aku dipenjaluk. njaluk Yen pancen iki bisa ngujuti mujuti raga kantelan sukma Weh. kanthi dibongsong dening kain Gimbala Seta. oh ngono Bakal tak utake jati panewalaya Iya. walayan jati dibantu. janji Bathara Kala ya Cidra janji kowe bisa ngutake Joko Jago kanthi walo jati tumangane walaya bisa urip kowe wingi-wingi kowe njaluk tadakala masa raga kanthi raga sing kanthi nyawa tawe pitik urip Asal kowe ikhlas lahir batin dibantu bener. siji dadi pitakon aku Apa kuwi? raga kanthi asuk dikemul-kemul gulus artine apa Oh, kowe to. Ngene ta ngerti. piye Apa sebabe Bathara Kala kok njaluk raga kancanan sukma kan dibongsong dening kain Gimbala Seta. ya Iku mengwerdi sing Ayo. supaya kanggo nyuceni badan sirane Joko Jago. oh ngono Sing supaya bocah kuwi mitu dawuhe wong lanang lan wadon. amin Tekun nggone agamane. Iya. Anut nggone pemerintahane. amin loh Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh. Alhamdulillahirabbil alamin lho nek tak ngono gegilani banget nek
bul nyono-nyono aten-aten dono temene apik nek jan wujud temelek ning apik kepen mulyakno putraku si Joko Dragur ya kabeh durung bukti lan nyatane Bathara Kala tanah bakal tak wujudno ayo Ini lega ya. Piye kaki legi ya? Awal iki lho putramu Joko Jelagur. Iki putramu Joko Jelagur. Walah. Hah, saking bungamu ya. Aku lho dodo iki mau. Iki Weh. sawise diutahake marang Bathara Kala, bocah iki ya ora sisit, Walah. ora dadi bebaya apa-apa, ya malah sehat, malah awake ya lemu, wong kok bengi disunatake are. malah arep ilang. Walah. Lah saiki rumangsa bombong rasane ngatine wong tuwa, rumangsa seneng. Ya to. Sakwise anakmu iki bali ning omah, ya to. Lah nek wong tuwa mbiyen seneng iku dikeki bebungah apa bocah. Nek bocah cilik kaya dikudang Ah coba kudangan wong iki bapake. Udang iki sing lumrah. Ah sing lumrah sing apik. Aja kaya tanggaku kok ngudang ae. Besok ndondo nek payu kawin njaluk geblong 200 ngono ki. Malah Ya malah ora apa-apa nek iso udange minangkani. nganggo ya kuwi syarat sarana. Sholatu wa salamu ala Rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Deng. Tuku jenang ning pasar Kudus, lunga dede ning isor wetelo. Anakku lanang rupane bagus, besok gede pinter karo wong tuwa. Sholatu wa salamu ala toha Rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Deng damar mancung seperti mundur saja pirang ayo. Rama krasa seneng lan bungah. Rasaning atine Bathara Kala sakwise ndhumenehi yaiku pitik urip lan panguripan. Lah saiki ngene kaki legayek, apa janji-janjine Bathara marang kowe? Ya. Ayo dibacotake. Bathara Kala, Menapa? sawise kabeh panyuwun padha kawujudan lho panyuwun tak wujuti. Uga panyuwunku kowe bisa wujudi. Ning dina iki ngepas dito akad kliwon kula ngetabeh papat tidur Legodoro Marem. Dina iki tak kon janji papan kene ben didongakno ya ku bapak lan para ibu ana ing rawuh dalem kene uga para pamir sing rawuh dalem. Ayo janji mapan karo aku. Aku ndek njaluk lan penjaluk menawa kowe bisa ngujud. Ya. Ning kene bakal janji karo. Ya janji ayo. Mulai wektu dina iki. Akad kliwon sore iki. Aku ora bakal wani mecak-mecak bumine Joko Jelagur. Bagus. Sekabehane kutu-kutu Walangataga, Jempri Prayangan, Gendruwo, engkang bul-bul Panaspati. Kuwi bolore wangku kabeh. Kalau menawa siji lan sijine sing kepengin ganggu Joko Jelagur, aku sing sagoh ngalang-alangi di Padhe Menur. Ya tak seseni. Lan kejaba saka kuwi. Apa meneh? Aku bakal nyampurake sengkala-sengkala sing manggon ana kiblat papat sing sok ganggu anak putune Bapa Adam Ibu Kewa. Sepisan yen ana sengkala-sengkala wetan ditulak saka kulon bali mangetan. Bagus.
yen saka kulon saka kulon ditulak saka wetan bali mangulon bali ngulon yen saka kidul saka kidul ditulak saka lor bali mangidul bali ngidul yen saka lor ditulak saka kidul bali mengalor bagus dadi tengah kosong papan panggonane Joko Jilagur sak keluargane kanthi disiseni Bapa Damen Buku amin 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 tak terus paring pro matur aku masa koyo nelak iya njaluk papan padung aku lan omben-omben aku dibati bro Bathara Kala sumpah prastama ning daleme Bapak Sujiran Ibu Suranti wis nilake maturun bunga sing tanpa apa rene kowe dijanji abote kaya ngono ya aku percaya karo ning aku sis pisan nodi sepisan kas lan meling pisan kas anggone kenangsi ya ki Muhammad Rohan Khairul Anam engko bengi bisa selamat enggal mari lan gangsal lancar anggone ya kuwi tetakan lan sunat muga-muga dadi bocah sing saleh sakwise kaya ngono sabar watan iki Bapak Sujiran Ibu Suranti anggur bebrayan dadosa keluarga sakinah mawaddah rahmah wis saka puno nek njaluk papan panggonan saka kene areng idul mulon ana glagah rayung ke panggonamu kidang menjangan radu blatung pakanamu rawa sedya ben-benu bali dumas peturanmu ning kok sok baline pentul karo tembe janji Bathara Kala sadan kowe aja pati-pati lilir durung tejo ngantek saka lor wetan aja nganti lilir nek isih nemah lilir ngagetan sekabehane anak putune Bapak Adam Ibu kowe kratos sak dosam kae jadah pasar saran sarus saji ke gawan kabeh tak ucali kembang jero aja bali papan yo sawising Bathara Kala mbok menehi papan dunung ateges ora ganggu gawe iya iya marang bumi klarase Joko Jilagur lan sak keluarga iya iya bener lah ngene iki kaki legeyek kowe karo aku gawe jengen samaran iso melehake marang sengkala-sengkala sing ganggu gawe marang keluargane Bapak Sujiran sak keluarga lah iki leh ning kowe iki paripurnaning pangrawatan kowe lan aku kudu jengene dibalekake asal mulane maune kowe dajengen samaran kaki legeyek dadi pentul meneh dadi pentul meneh aku maune samaran ya iku Nini Legeyek gawe jengen sing asline Kakang Tembem lah iki bocah sing mbok kei samaran ya iku mau Joko Jilagur dibalekake jengen asal mulane adik Muhammad Rehan Khairul Anam lah ning kowe karo aku mau janji karo Bapak Sujiran pari kedah rawuh ning papan kene Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini madu ngalor. Lagi rening Pak Sujiran wis rawuh. Dol iki ngudari kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Kupat luar pinangka kanggo sarana nyuwun marang pangarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala kabeh ya bebayane Bapak ya Sujiran dikabul ing dina iki kanthi slamet keluargane dadi keluarga sakinah wa rahmah ditebangaken sekalane dicaketake rezeki ingkang barokah amin putra ingkang dipun ruwat lan putra ingkang ditakake matalu dados putra ingkang saleh sesene isen sinesen ana ing desa Jogja Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Syarat lan sarana Bapak Sujiran menika ngudari kupat luar ateges wis luar pangunek-uneke rasaning atine anggone mboga krama ngruwat marang putrane wis luar kupat
nek wong urip ki ana lupat lupute wong pancen wong urip ki ora sepi saka salah lan Siap. luput muga-muga dipun paringi pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah niki kaping kalih putra panjenengan Pak Sujiran dipun tampi niki senajan sandangane sing saben dina dienggo padha karo jiwa ragane mangke dipun kubur ning gone bumi Kelaras dhewe nggih. Tembunge cara Jawa wong niki ada Jawa. Bismillahirrahmanirrahim, aku ora mendem lan ora ngubur sandangane putraku, aku mendem sengkalane sak keluargaku dipun paringi slamet dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jenengan donga dumateng Allah supaya dipun kabulaken menapa ingkang dados pangunek-unek panjenengan. Monggo dipun tindakaken. Syarat lan sarana kok nganti ana wadah tembur tegese Dol. Nah, tembor kae kalebu jenenge werdine tembor kon gembor kadate Bapak Sujiran dan Ibu Wiranti sak keluarga. Sajroning tembur kok ana beras kuning tegese. Beras kuning lagi ning pirang-pirang lagu leksanaan iki dibaringake nyunato putrane. Beras kuning wis saiki kembang setaman Dol. Kembang taman asale iman iso iman, asale uman bisa uman. Sing pamungkas kono duit cilik-cilik Duit receh. cilik-cilik kae wajib kewajibane wong urip lan wong tuwa ya kaya ngene anak pola bobok kepradah isine wong kabeh mau tanggungane wong tuwa. Lah, bisane sampurna. Kudune tiba papan tisane bapak angsa ibu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iki wujudan godhong-godhongan iki apa kabeh Dol? Telu warnane Bem. Siji godhong alang-alang, loro godhong apa-apa, telu godhong luweh. Tegese? Kabeh telu-telune kae ana werdine kabeh Bem. Godhong alang-alang ora ana alang sawiji apa-apa le bebrayan Bapak Sujiran lan Ibu Wiranti sak keluarga. Heeh. Loro, godhong apa-apa ana sejarah bakal tumomo. Nomor telu, godhong luweh-luweh ana lebih sak bari watan iki le nyambut gawe iki le bebrayan Gangsar. sambu barang gangsal lancar tetebang sing kalane jejak kateng rezeki gak barokah. Nah, bisane sampurna Dol. Tiba papan dia seni bapak angsa ibu dia desa ijo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syarat sarana sing pamungkas kok ana kendhil cilik ana tutupe Dol. Iki nek wong tua dhisik ki ngarani paso kekep. Tegese Pas tani jangkep wong Jawa kurang pisan tas kurang siji, kurang ruwatan tok nek wong Jawa dianggep kurang iki wis dijangkepi paso kekep wis pas tani jangkep. oh, lah iki pasok kekep ya Heeh. to. Lah bisane sampurna Lah Dol. iki kendil cilik ana tutupe. Kendhil cilik ana tutupe. Wong iso nek duwe niat kacat ora usah ditutup-tutupi ra usah disin. Heeh. Diblake sisan, ayo dibanting di papan kene, Bang. Lah, mulane iki dibanting ana Siti Bantowo. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Allahu Akbar. Akbar, Allahu Akbar. Pasok kekep sawise tak banting ana ing Siti Bantolo. Suarane kepak piar apa tegese Dol? Jumbo keraten-aten Bapak Sujiran Ibu Wiranti anggone ngeningake anggen botan batin pirang tahun sok kapan ora kelakon dina iki lagi kelakon bunga dibaringake sunate anake engko bengi rumasane wong loro atine pak piar kok dene paso pecah. Lah kaya ngono ku kurang luwih tegese. Iya. Sajroning pasok kekep kok ana kewane loro sak kembaran tegese Dol. Tegese kae ring kesane donya ana loro. Ana loro, ana rina, Kudu ana bengi, ana padang, kudu ana peteng, ana apik. kudu nelik, Aku diganjar sing apik, ana sing elik. sing elek kowe. Elek lelang aku ora disin. Ya ora apa-apa wong Ora isine apa-apa. donya ana loro aja Aja meri. Ya ana sugih, Ana sing ra duwe, aku diganjar sing sugih. ana sing ra duwe. Sing ra duwe aku kowe. Aku ra duwe isin. Ah mergo Gusti Allah didumisin kowe keturun. Aku lunga. Ya ana swarga, Ana neraka, aku diganjar nduk swarga. ana sing neraka. Sing neraka ya kowe. Ya sing neraka swarga. Aku. Aku neraka lah, aku ndoko adol es. Lho kok iso adol es? Lah teh ora iki ngladeni wong sing do mati-mati kuwi. Lho wong mati kok adol es ki kula iso. Iso sadurunge Lah aku. lah setrume kulkase teko Alah aku di. bekas karo keluarga aku besok aku mati wei saluran kabel nduk tok jero kuburan tak adol es aku ngono. Nah mergo kono hawane panas. Ah. Lah sing tuku sapa? Alah wong Jawa iku enek jemo
malam Kamis iku dina Jumat. Do dikirim ge tuku es kue. Alah. Saiki ngene, Dol. Iki rening pangruatan wis rampung mengko dibacotake ana atraksi sulatan. Atraksi pungkasane babare barungan. Nah, dumateng para bapak, para ibu kadang muda kakung putri mekaten paripurnaning gati. Nggih menika pangruatan ing sonten menika apabila wonten kekiranganipun kula sak kanca rombongan warga utama nyuwun agunging samudra pangasami ingkang ageng. Kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.